binatang saja yang hebat-hebat, yang sakti-sakti itu binatang yang ahli puasa, ahli tirakat. Ada binatang itu dijuluki si Raja Rimba, the king of alas, raja hutan, singa, harimau, wibawanya luar biasa. Semua binatang takut, nggak ada yang berani sama singa, sama harimau. Lewes ngereng, wedi kabeh. Kebo sakmono gedene, gajah sakmono gedene, takut sama singa, takut sama harimau. Kenapa? Kalah wibawa, kalah sakti. Cara polisi brib tuh orang ngira wani mbek AKBP kok. Hoi, kenapa singa, harimau kok sakti dan berwibawa? Ahli tirakat, ahli puasa. Makan dia jarang-jarang, berbulan-bulan dia baru makan. Sering luwe, macan kuwi sering luwe, makane lek ana mlaku apik diarani mlakune kaya macan luwe. Sakti berwibawa, ora kaya polisi Jenagara. Esuk pecel, jam 09.00 do-gado, jam 2 lodeh, sore rawon, bar ngisak soto, bengi lho bar patroli 2:30 yo golek emplok-emplok aneh, modele kaya wedhus ngono modele. Ya ora duwe wibawa bro ngono kuwi. Mulane kadang diwaneni karo wong ya perkara ora duwe wibawa. Ular nih loh yang berbisa, ampuh bisanya. Ayam disembur, mati. Sapi disembur, gelimbung. Kenapa? Bisanya ampuh. Ahli puasa, makan itu jarang-jarang. Saman tuh mau nono ulo nenggayemi mau mangan. Ulo celutak gitu jenenge. Ulo seragaman gue. Halo, makanya ulo iku pase mandi ahli tirakat. Oh, pendekar sing sakti ya ahli tirakat, ahli poso semua. Ulangannya mesti ngono. Sampean lho dicokot ulo, cetet ngelimpruk sampean. Nak jan pangkatmu wis kompol. Pemane lagi AKP. Wis dicokot ulo, cetet ulo ijo, ngelimpruk sampean. Tapi zaman dicokot wedhus ora ngarah apa-apa, paling mau dekok ngono. Soale wedhus ora tau poso. Loh, ada orang tua sambat, anakku lo tak tuturi balik kok gak nggatekno. Sering saya nasihati tapi kok gak nurut. Bukan salah anak, anjane wong tuane gak duwe upas. Cangkemmu lho ora ono upase, mulane ra mandi. Ya wis lek ngono sesuk tak golek upas, tak kemune, tak mutih ngono. Lho ini penting ya, polisi iki kudu duwe upas. Lah orang ceramah bisa didengar ribuan jamaah, terus yang denger seneng. Ini nek gak duwe upas ya ora iso. Lah upas iki perlu proses. Riyadhah tirakat ning pesantren lama golek upas iki, mulane ya pantes nek anggitmu. Jadi penting ini, komandan juga harus punya upas. Insya Allah. Apalagi anakmu yang kamu sayangi, kamu cintai, kamu banggakan, pasti akan kamu tinggalkan. Gimana? Kalau tidak begitu, anak-anakmu yang meninggalkanmu. Sorry Bapak Ibu, sekarang tuh banyak orang tua yang masih hidup di dunia tapi sudah ditinggalkan oleh anak-anaknya. Anak-anaknya tidak menghormatinya, anak-anaknya tidak memuliakannya, anak-anaknya tidak berbakti kepadanya. Wonten apa mboten? Loh, akeh. Itu berarti kan sudah ditinggalkan sama anak-anak. Gak percaya, ayo ibu-ibu ngapunten. Sampan misalnya dua anak lanang, sampeyan bangga-banggakan, sampeyan sayangi, sampeyan cintai. Wah, ini investasi di masa depan, tempat bergantung di hari tua.
Anjane arek yang ganteng, gagah, gede dhuwur, sehat, atletis, kuning kulite sak untu-untune sisan. Terus sampean sekolah no, sampean kuliah no, biayae gak titik, entek akeh dibelani gak karu-karuan, lulus dadi sarjana, titele renteng-renteng. Prof, DR, IR, jenenge dawa, Heru Purwacaraka, Sastramijaya, Rangga Kumala, Dipa Kusuma, Kala Bawana, Nata Bata Lima, Mangkuranda Uda, Tanpa Busana, Cetha Wela-wela. Mburi sik MSI, MPDI, MHI, MM, MH, terakhir BH. Saking akeh titel. Terus anakmu itu dapat pekerjaan yang strategis, basah lagi, gajinya besar, jabatannya tinggi, sogeh, terus rabi, duwe bojo, omah-omah dhewe. Ayo kira-kira anakmu luwih perhatian nang ibuke ta nang bojone? Mentingno ibuke ta bojone? Umpama ibuke karo bojone gegeran, belani ibuke ta bojone? Umpama banjir bandang, bojone karo ibuke kelelep, sing ditulungi dhisik ibuke ta bojone? Itulah nasib emak. Padahal sing belani rekoso gak karo-karuan ibuke. Mulane ngomong gorong saiki nang banting ngono iku anakmu iku. Lek gak tepak ndidikmu. Makanya alhamdulillah ten mriki ngene iki lho, ceramah lek kakean pesenan ning ngene. Panitia situke pesen kamtip Mas nggih, polisine pesen kamtip Mas nggih, situke niki enten lembaga MI, lembaga ya wis ya kudu disinggung titik-titik. Kuwatir nek gak di mangkane rungokno ta. Alhamdulillah. Ndek kene ana lembaga pendidikan Islam. Monggo diramut nggih. Kok gak patek nggih sih ketoke. Aku ngerti. Soale sampean luwih gaya, lek anake sekolah ndukune sing luwih bonafit, sing bergengsi, nduk sebelah iku lho. Anggitmu gak eruh ngono ta? Hoi. Ngapunten. Jangan hanya pilih yang bergengsi saja. Tapi yang islami, yang ahlu sunnah wal jamaah. Kalau bahasa yang gampang dipaham, ojo mek mburu pinter tapi ya kudu bener. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki iki modele targete pinter tok. Ancene ya penting pinter. Wong sugih nang goblok nggo dolenan anak buahe. Tapi pinter lek gak bener malah kebli. Makane wong pinter kok apik iku sempurna apike. Wong pinter kok elek ya sempurna eleke. Wong pinter kok nakal ya sempurna nakale. Bukti sing ngentekno duit negara jatahe rakyat iki wong goblok ta wong pinter? Wong pinter. Sing goblok pengen tapi gak ro carane kok. Sing bingungno wong akeh ya wong pinter. Wong goblok ra iso bingungno wong akeh wis bingung karepe dhewe. Mulane anakmu cek pinter sekolah no. Hoi. Anak sekolah no. Ojo gelang ae digedhekno. Dapat nek gelange gede gak pamer ngono mlaku lembehane dawa wae ini ping krim ping krim ping krim ping. Wong salat ngangkat tangan siji kok Allahu Akbar. Lah anakmu cek bener iman dincepno. Mulane bayi Islam iku lahir langsung disambut dengan azan. Itu tanamkan iman. Sak gurunge krungu tali kotang, gurung krungu oplosan, gurung krungu keong racun, gurung krungu hae hae hoya hoya. Diadani. Halo. Halo. Langsung Allahu Akbar petno kupinge. Allahu Akbar petno kupinge. Ya alon-alon ae Pak ngandani bayi. Ngandani bayi digeyetno. Allahu Akbar. Kelenger bayi. Lho krungu ta?
krungu. Panca indera yang pertama kali berfungsi dari manusia itu adalah pendengaran. Bayi itu belum bisa melihat, belum bisa merasakan, tapi langsung bisa mendengar. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah mengeluarkanmu dari kandungan ibumu dalam keadaan tidak mengerti apa-apa. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Kemudian Allah menjadikan untukmu pendengaran. Pertama, makanya gorong ketok, gorong krasa, wis krungu bayiku. Nek gak krungu lha apa dikongkon ngandani? Hoi. Ngrungokno tagak sih wong-wong. Mendengar dulu kemudian baru melihat terus merasakan. Ngono lho. Iku maknane ditanamkan iman. Kudangane wong tuwa nak on meneh beke dadi pedagang, dadi pedagang beriman. Beke dadi petani, dadi petani beriman. Ayo talane ngajak ngaji terus. Beke dadi pengusaha, dadi pengusaha. Beke dadi polisi, dadi polisi. BE dadi tentara, dadi tentara. BE dadi pejabat, dadi pejabat. BE dadi artis, ya dadi artis. BE meneh dadi maling. Nek beriman ya gak sida maling. Ngono lho bro maksudnya. Nah, iman niku ndadekno bener. Lek ilmu ndadekno pinter. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong iso mulya derajate mergo iman ambek ilmu iku. Wa idza qilan suzu fansuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sapa wae apan kisenan iman kisenan ilmu mesti derajate mulya. Sing mulyakno Allah, sing ngangkat derajate Allah. Walaupun wong sak negara merendahkan, menghina, memfitnah, menghujat, mencaci maki tetep mulya mergo diangkat derajate ambek Gusti. Gak ono sing iso ngrendahno. Sapa wae kapan gak kaisenan iman, gak kaisenan ilmu, mesti rendah, mesti hina. Walaupun wong sak desa nyunggi-nyunggi, ngumpul-ngumpulno, sak negara nyanjung-nyanjung, tetep ceblok. Direndahno Allah. Makane kula sering matur ngapunten, menungso niku bahane padha. Kulit-kulitane padha, getene padha, otote padha, daginge padha, kringete padha, entute padha. Tapi regane beda, nilainya berbeda karena isinya yang enggak sama. Ana wong ngomong sak jam setengah, hasilnya wis ketok. Padahal terus ana wong sing ngoceh sampai 5 jam, gak oleh apa-apa. Yang membedakan kan isinya. Wong iki koyo kardus iki lho, kardus iki bahane padha. Ya wis ngono iku, bahane kardus wis ngono iku. Tapi nasibe iso beda. Ono kardus cilik nasibe mulya disimpen rapi nduk jero lemari, isine berlian, isine emas, isine permata, isine minyak wangi, padahal cilik lho. Ono kardus gawedi, apik tapi dibuang neng kali, soalnya isine batang tikus. Paham sampean? Wong iki padha karo plembungan barang ngono iku. Plembungan iki bahane wis padha, wis ngono iku bahane plembungan, tapi nasibe iso gak padha. Ana plembungan disebul gawe karbit nyut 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 melentu mombol wong isine karbit masih ditarik-tarik tetep mombol. Nah terus ana plembungan ya disebul gawe abape arek iku nyut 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 ya melentu tapi gak kira iso mombol ya cuma gelimbang-gelimbung. Padahal plembungane padha, bahane padha. Nasibe kok gak padha, sitoke iso mombol. Iya wong isine karbit. Sitoke gak iso mombol, cuma glimbang-glimbung. Lah isine abape arek iku. Paham sampeyan? Diterusna tagak iki. Ngapunten. Lah, yo anak kita juga begitu. Ibarat kertas, bahannya sama, tapi nasibnya berbeda. Ana kertas ditulisi ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dadi mushaf Al-Qur'an mulya nasibe. Wong kate nyekel wudu dhisik, gak duwe wudu gak wani nyekel.
Nggawae gak wani sembarangan, kudu dipondong. Dekeke gak oleh keleleran, dekek nang ndukur, kek minyak wangi, mari diwaca diambungi. Kertas lho. Tapi kertas kok digambari wajik, keriting, godhong waru, terus nasibe ngerti keplek-keplekno arek-arek ngono. Dibantingi arek-arek ngono. Paham nggih? Padha karo duit kertas iki bahane ya padha. Wis ngono iku, tapi regane gak padha. 100.000 larang. Ongkone dawa. 1.000 murah, ongkone ndek. Duit 1.000 murah masih dikumpul-umpulno ndukur tetep 1.000. 100.000 larang masih diincak-incak nduk ngisor 100.000. Coba ibu-ibu pelendi ana duit 1.000 disemprot minyak wangi. Wangi. Karo duit 100.000 kuyuan wedhus po wesing. Pilih sing wangi ta pilih sing pesing? Lho. Anjen senengane barang pesing. Pesing ya wis gorene tak umbahe lak ngono. Mangkane ya sekolahno nduk ngene sekolahan sing Islami. Ya nduk ngene iki bener wisan, nggih? Pun. Yang kedua, wis tak lah menengo. Wis tak ukur iki. Yang kedua, apa sebab orang tidak siap menghadapi kematian? Karena sadar untuk menempuh perjalanan panjang di kehidupan yang abadi itu belum cukup memiliki bekal. Takonono Pak RW. Pak RW purun mati sakniki. Enggak. Lapo? Gurung duwe sangu. Masih wong nduk menanggal kuwabe lek ditakoni, siap mati saiki ta gak? Enggak. Siap mati saiki ta? Mo. Lapo? Gurung duwe sangu. Alasane wong nduk menanggal mesti gurung duwe sangu. Padahal uripe gak tau golek sangu. Aja guyang-guyu iki serius iki. Ngakune gurung duwe tapi gak gelem gelek. Waras tak gendeng. Para gendeng-gendeng sekalian. Sangune apa sih? Ya, kalau dalam ayat tadi fa'as-saddaqa wa akum minas sholihin. Sedekah dan amal-amal soleh. Makanya ayatnya lengkap lah ngeten. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa'asaddaqa wa akum minas sholihin. Infakkanlah dari apa-apa yang dirizkikan Allah kepadamu sebelum datang kepadamu yang namanya kematian. Kalau kematian sudah datang menjelang, kamu pasti akan meraung-raung, merintih-rintih, menghibah, ngerpo-ngerpo nang Gusti Allah. Ya Allah Tuhanku, aku minta kematian ini engkau tunda sekejap saja. Kenapa minta ditunda? Belum punya bekal. Kula tak pados sangu riyen Gusti, kula tak gelek sangu dhisik. Sangune apa? Fa'as-saddaqa. Kula badhe sedekah. Wa akum minas sholihin. Kula badhe nglakoni amal sing sholih-sholih, kula kate dadi wong sing apik, soalé biyen dawablek kula. Wonge ndewingkluk iki wonge. Ya muga-muga waras mari ngene. Lek sik urip ngene iki yo gurung ngrasakno. Tapi meneh lek wis ketekan pati baru sadar dan tahu betul bahwa bekal terbaik menghadapi kematian itu adalah sedekah dan amal-amal sholih. Buktine jaluk ditunda matine, jaluk diundur matine gak kate lapo-lapo. Kate sedekah karo kate nglakoni amal-amal sholeh. Gak kate haji, gak kate umroh, gak kate wiridan terus, gak kate poso bendino, enggak. Fa'as-saddaqa. Berarti yang paling besar manfaatnya sebagai bekal kematian sedekah. Makanya sing medit tutupno meditmu.
tuwuk-tuwukno medhitmu. Wis talah kekepen donyamu. Ojo dikecerno balas, nek perlu entutmu wadahno plastik. Tonggoe gak oleh mambu saking medhite. Wong teleke digoreng meneh. Menilai wis kate mati krasa. Bapak Ibu jamaah sekalian, waduh waktune gak nyandai. Kula sampean niki kate boyongan teko donya nang swarga. Lah wong boyongan iku kudu duwe nggon rek. Aja sampe wis meh boyongan kari diluk panggonane gorong ana. Manggon nandi? Sik wong menanggal ki, ndoko menanggal ki lho sampean ngono. Sampean rencanane sida nang swarga napa mboten? Lu sebelah kono gak sido ta? Sido. Wis duwe panggonan nduk kono. Wong kate boyongan iku kudu mikir nggon. Misale kerja nduk luar negeri, wis mari lek kerja boyongan nang Surabaya. Kudu mikir aku kudu duwe tanah gawe bangun omah. Carane apa? Ya transfer. Duite ditransfer gawe tuku tanah gawe bangun omah. Nah kita mau boyongan ke surga, ya harus punya tempat di sana. Caranya transfer. Transfernya gimana? Ya sudah kamu iku lho. Lu wis duwe tanah, duwe omah sik gorong cukup, wong omah iku ya butuh kelengkapan, kudu ana kamar mandiye, kudu ana dapure, dapur ya kudu ana alat masake, urip ya kudu duwe kendaraan, cek luwih sempurna kebahagiaane. Iku amal-amal soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Maka di mana-mana saya sampaikan bahwa rumah orang mukmin itu ada 3. Halo. Rumah orang mukmin itu ada 3. 1, rumah setelah lahir. 2, rumah setelah mati. 3, rumah setelah kiamat. Para jamaah sekalian, rumah yang setelah mati sampean tenang ae. Gak perlu gopoh. Wis gak perlu dipikir nemen-nemen. Soalnya rumah setelah mati ku wis dipikirno wong akeh wisan. Wis dipikirno tanggamu, wis dipikirno masyarakat. Soalnya ku fardu kifayah. Antek omahe yo gak gede kok, ukurannya cuma 1 kali 2 meter, tahan gempa, anti lesus, anti bledek. Kuburan nih. Tenang aja. Nah, rumah setelah lahir dan rumah setelah kiamat. Rumah setelah lahir itu rumah dunia. Rumah yang pasti akan kita tinggalkan selamanya. Rumah setelah kiamat itu rumah di surga, rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya. Sekali lagi, kalau rumah setelah lahir hanya rumah dunia, sebagus apapun, semewah apapun, semegah apapun, itu rumah akan kita tinggalkan selamanya. Sudah nggak ada gunanya, nggak ada faidahnya, nggak bisa menolong, nggak bisa membantu. Entek ceritane wisan. Karena itu hanya rumah dinas, boleh ditempati selama masih punya jabatan. Begitu jabatan purna, rumah dinas harus ditinggalkan hari itu juga. Betul? Maka rumahmu di dunia adalah rumah dinas, jamaah sekalian. Boleh jenengan tempati selama masih punya jabatan khalifah fil ardi. Saya urip, begitu pensiun, jabatan selesai, maka rumah harus ditinggalkan tanpa toleransi. Kecuali nek matimu bengi, ono dispensasi oleh nginep suwengi. Ojo suwe-suwe. Besok pagi langsung diterbangkan dengan pesawat tercanggih di dunia. Satu-satunya penerbangan yang tepat waktu, bebas hambatan, nggak pernah delay, nggak pernah mengalami penundaan, nggak pernah dirazia polisi. Pendoso Airlines. Ono tak polisi razia ngene. Mayite gawe helm tagak. Sing mekule duwe SIM tagak. Pendoso ini kayak STNK-ne saya urip tau wis mati. Yaitu dipindah ke rumah setelah mati yang 1 kali 2 meter tahan gempa, anti lesus, anti bledek. Rumah setelah kiamat itu rumah di surga, rumah yang akan kita tempati selama-lamanya. Sayang, kita banyak yang terkecoh, banyak yang terjebak, banyak yang tertipu, terlalu sibuk memikirkan rumah setelah lahir, terlalu sibuk memikirkan rumah dunia, rumah yang pasti akan ditinggalkan selamanya, tapi lupa mempersiapkan rumah di surga yang akan ditempati selama-lamanya. Nek omah donya nek gawe
entek ratusan juta bahkan miliaran gak eman. Nek perlu diwangi utang neritik kepingin omahe apik, padahal itu akan ditinggalkan selama-lamanya, gak ada gunanya, gak ada manfaatnya. Sementara rumah di surga yang akan ditempati selamanya gak mikir. Coba lek nyicil bapak-bapak untuk rumah di surga, berangkat Jumatan nduk masjid nyemplungi kotak amal pinten Pak? 1000 iku nggih bangun omah. Oleh paku siji malah nyublesi bokongmu. Ya Allah, saatnya kita berpikir waras. Terlebih sebentar lagi Ramadan. Harus kita persiapkan dengan jiddiyah, tadhiyah dan istimrariyah. Mbok gak paham dijak ngomong model ngene. Jiddiyah itu artinya sungguh-sungguh. Jangan main-main. Harus kita hadapi dengan kesungguh-sungguhan. Jangan hanya mengikuti tren. Jangan hanya ikut-ikutan. Tapi harus sungguh-sungguh dalam menjalani proses Ramadan ke depan. Tadhiyah itu artinya pengorbanan. Ya korban jiwa, raga, pikiran, harta benda bahkan. 11 bulan selain Ramadan wis gak karu-karuan. Kudu ditempuhi gawe Ramadan, fokus sebulan penuh. Ngoten nggih? Istimrariyah itu artinya kontinuitas. Jangan sampai putus di tengah jalan. Ramadan jangan hanya seperti yang sudah-sudah. Ramadan kita itu yang sudah-sudah kan seperti itu saja. Siang harinya puasa, malamnya tarawih, nek kober yo maca Quran kan mek ngono tok to. Buka nyaut dijak ngomong kok. Masa bertahun-tahun kita menjalani Ramadan kok begitu-begitu saja? Ngono ae gak ono kemajuan. Harus ada peningkatan. Maca Quran ya mungkin dalam 1 bulan Ramadan bisa khatam 2 kali, yang pribadi ya bisa khatam 2 kali, 3 kali, tapi hanya dapat pahala, gak dapat hidayah. Ya gak paham dijak ngomong model ngene iki. Hanya membaca tanpa memahami, ngono lho maksudku. Ditingkatno nggih. Jangan sampai putus di tengah jalan. Cuma gara-gara kepingin es, mokel. Karena hakikatnya mokel di dalam bulan Ramadan tidak berpuasa tanpa alasan syar'i itu hakikatnya tidak bisa ditebus dengan apapun. Wes ngono ae. Ngapunten. Ya kurang yang ngundang mana. Saestu nyun pangapunten sanget, terutama kanca-kanca panitia mandhap kula langsung nyuwun pamit, langsung ten mobil pangapunten sanget. Wau diaturi ramah tamah wis wareg. Mboten ngurangi raos hormat, soalnya kondisi madarane kurang memungkinkan. Jadi tanpa mengurangi rasa hormat kanca-kanca panitia kula langsung nyuwun pamit. Muga-muga diparingi kekuatan zahir batin, kesehatan zahir batin, saged menangi Ramadan tutuk sempurna, manfaah maslahah barokah fitini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jama'ana jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa
وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان برحمة منك ومغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الإحسان يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وإليك تكلان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sedaya lepat nyuwun ngapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian tadi tausiah bersama Bapak Kiai Haji Anwar Zahid dari Bojonegoro. Semoga bermanfaat bagi kita. Pemandu acara mohon maaf manakala dalam menata acara kurang berkenan. Kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyumbang apa? Gayane sambutan makili bupati. Gek diwaca kuwabeh. Padahal wong-wong ngrungokke mblenger asli. Wong semene kae ora kok ngenteni sambutane bupati ora. Ngenteni sing ceramah nggih napa nggih? Mulane bupati ra teko ora pateken ra masalah. Ngono katik diwakili sambutane Pak. Makili ringkes ngono ae. Saya mewakili bupati mohon maaf nggak bisa hadir menyampaikan salam. Mudah-mudahan Kendal tetap aman. Wes. Malah saya bacakan lengkap tanpa saya kurangi sedikit pun. La haula wala quwata illa billah. Wong semene oke iki wis ngenteni aku. Lah kono isek ngene. Kemudian daripada itu. Macamat. Meh harap tak tinggal balik mau. Ben diceramai camate dhewe. Tak jamin buyar jamaah. Nyawang brengose gak ya do wedi. Sambutan mewakili ringkes-ringkes ngono ae. Malah tanpa saya kurangi sedikit pun. Kok wedi men diseneni karo bupati ya. Lah wong saya ngaji di hadapan menteri, di hadapan jenderal-jenderal polisi ya seperti ini, apa maneh nang ngarepe camat. Saya yang seperti ini gelem ngene kira gelem camate ben minggat.
Camat minggat sama sekali tidak mengurangi khidmahnya acara malam hari ini. Nek penceramah minggat buyar. Krungu Mat Camat. Wah, aku ngenteni ket mau dhek maca terus. Gek kursi iki wayahe sing dicawisi aku. Lah nyapa ndekne kok melu metingkringno kene iki. Iki ngono nyawisi aku, Mat. Nek camat cerdas sih ngadeg sambutane. Aku ngerti kena apa kok lungguh maca. Beno kok. Lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Engko sik, Bro, engko sik. Engko sik. Mangke riyen nggih, sayang, mangke riyen. Mangke riyen, Dek, kersane kangge masjid niki angsal kata. Ibu, Bapak siapkan infak terbaik. Nanti kita baca sholawat sama-sama. Siapkan infak terbaik, nggih, persiapan. Kudung kuning 2000 lebokno neh. Lebokno meneh. Ngisin-ngisini wong kalunge padha rantai kapal kok. Ngegem 2000 diuntel-untel. Ayo ganti 50. Mangke riyen sampean mangke riyen. Iki urung rampung iki. Engko nek wis ganti acara. Ganti bahasan ngono lho. Tengah-tengah dipedhot ngene iki ora penak. Padha karo wong ising urung rampung dipedhot tambah kembung weteng. Leh, Bapak Ibu, non donya iki nek kepengin penak kan kudu usaha, nggih napa nggih? Tapi lek ten alam kubur mboten. Mangan ngoten niku jenengan langsung dikirim teko swarga. Alhamdulillah. Rungokne yo. Sampeyan ki nek sida dadi wong apik. Ya muga-muga sida. Tapi ketoke akeh sing ora sida iki. Sampeyan nek sida dadi wong apik. Sida mboten? Ya percaya mawon aku. Kuwi benjeng ten alam barzah penak banget. Apa-apa ming kari pesen langsung dikirim karo malaikat. Kok Gojek? Pokoknya wis kepenak banget lah. Wong apik niku roh metu teko donya mlebu ning alam barzah. Keluarga sing ten alam barzah nyambut seneng ngono, mergo luwih penak nanggone alam barzah. Sampeyan arep dipindah rono. Mulane sedelok engkas, sampeyan iki arep dipateni. Ya dipateni Gusti Allah. Arep dikepenakke. Lah sampeyan nek arep mati ngono ku ya. Keluarga sampeyan sing no alam barzah wis dikabari karo malaikat, dikokon ngumpul. Dulur-dulurmu kabari kabeh. Kon nglumpuk. Iki arep ana bolomu sing teko rene. Bolomu arep ana sing teko rene. Ora suwe kok sedelok engkas. Iki ketoke wonge wis meneng. Wong loro nang wis meneng cara bayi ngono wis mapan. Sirahe wis nggo ngisor kari metune. Kok wedi ngono Bu sampean ketoke? Mboten usah wedi. Nek wong apik roh metu teko donya mlebu ning alam barzah. Keluarga sampeyan sing ten mriku wis nyambut padha karo ning donya arep nyambut laire bayi ngono. Petuk keluarga rakut-rakutan, gapyuk-gapyukan, rangkul-rangkulan, saweneng
ya slametan no kono. Ora ngandel ya wis. Kaya wong kondur teko haji ngono kuwi lho, disambut dengan kehormatan. Wong donya ngarani sampean mati, wong alam barzah ngarani kelahiran yang kedua. Kok dikandani? Saged ketemu keluarga, saged. Pokok setelane iman cocok. Kaya sing kula terangken wau. Niku wong apik. Lah nek wong elek, rungokke elek. Matine elek. Roh metu tekan donya, masuk ke alam barzah. Tekan mriku mboten, tekan kok ora tekani piye. Tekan keluargane sampean sing kono wis do nyambut kedatangan sampean. Ning urung nganti ketemu karo keluarga, roh elek wis diculik karo Densus 88. No kono ya ana ndan Densus 88. Tangkep lebokne penjara bleng. Ora diculno sampai nunggu persidangan. Padahal wontene persidangan niku tenggene akhirat badane kiamat. Ten alam barzah niku mboten wonten persidangan. Aku krungu-krungu kabar kok ngono. Ten alam barzah ora ana persidangan. Ayo wacon saenenge kitab, gelek ana hadise. Mboten wonten persidangan ten alam barzah. Persidangan niku benjing ten ngene akhirat. Lah rak di penjara terus, nggih. Apok kowe. Kecuali ana sing bebaske. Sapa sing iso bebaske diantarane anak. Mulane anak niku penting sanget para rawuh. Wong ra duwe anak niku susah, nggih napa nggih? Najan sugih ra karuan, kok ra duwe anak, nelongso, bingung, saking bingunge kadang nganti alate lho diperiksa-periksakno. Ya mbok menawa madhepe kurang pancer apa kurang atos apa piye. Sapa ngomong kurang lincipmu? Kuwi kok mbok jeruk-jerukke. Ya Allah. Muga-muga anak-anak kula sampean niku ditata Gusti Allah dadi anak-anak sing sholih-sholihah. Lho, anak nek sholih-sholihah iku iso mbebaske wong tuane sing dipenjara no alam barzah. Anak nek apik wong tuane mati, mikir ibune mati, anak mikir buke iku mbiyen gelek gegeran karo tangga kae. Tak paranane ngono. Bukane dipenjara no alam barzah. Akhire tangga sing gelek dijak gegeran bukane diparani. Bule aku ape omong. Ana apa nak? Buke mbiyen kok gelek gegeran karo sampean. Iya nak, wong pancen ibumu cangkeme luweh kok. Wong sak desa ya tau dicelathu kabeh. Ya pira-pira salah ibuke. Sampeyan ngapura ya Bulek ya, aku anake njalukno ngapura. Iya nak ra apa-apa, wis tak ngapura. Lho ngono kuwi lho, ibune sing dipenjara no alam barzah langsung dibebasno tanpa persidangan. Penake duwe anak apik. Bapake mati, anake mikir, bapakku biyen tau nyambut gawe kerjasama karo Pak D. Mbok menawa duwe utang urung dibayar kedisian mati. Pak Dene ditekani. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Lho sampeyan nak? Nggih Pak D, kula badhe matur. Ana apa nak sawangane kok penting? Kula badhe tanglet Pak D. Bapak niku sian rak nyambut gawe kali jenengan. Iya pancene bapakmu biyen kerjasama ambek aku. Ya suwe ana 20 tahun. Kula kok kepikiran to Pak D. Ana apa? Nggih menawa bapak nggadah hutang ten jenengan dereng dibayar nang kedisian mati. Pancene iya nak. Dan jenengan kok mboten sanjang to Pak De. Aku ngomong nang awakmu ora percaya, gek awakmu sik cilik. Napa utange bapak niku jenengan bebaske Pak De? Ya ora. Aku ya sik arep-arep asline kok. Lah pinten to Pak De utange bapak? 20 juta nak. Catetane yo eneng kok.
Pun Pakde saniki utange bapak tanggungan kula. Kula sing nanggung, tapi kula nyicil Pakde nggih. Terjadi akad. Anake niate tenanan leh beresi utange bapake. Lho iki bapake sing dipenjara no alam barzah langsung dibebasno tanpa persidangan. Lho, penake duwe anak apik. Wis sing mikir jelas anake nakal kowe, jelas kowe. Nah anakku bendina kok Mungkin timbul pertanyaan saiki. Lho, apa iya wong sing sek nang donya kok iso ngrubah nasibe wong sing ning alam barzah? Iya. Panjenengan ora perlu tak tuki dalil sing donga dikirimke tekan alam barzah nyampe, mboten perlu tak tuki dalil model ngono-ngono kuwi. Wis do apal kabeh wong NU. Wis tak kei dalil sing rasional, sing logika, dalil kauniyah. Alam donya karo alam barzah iki luwih gedhe alam barzah. Bandingne alam donya mbek alam barzah padha karo bandingne alam kandungan mbek alam donya. Saiki sampean nang donya rak krasa amba to nggih. Sampeyan nyawang kandungan lak ciut to nggih. Sok sampeyan nek no alam barzah krasa amba, sampeyan nyawang donya iki ciut kaya saiki sampeyan nyawang kandungan ngono. Ning senajan donya iki ciut, kenging damel nyetel keadaan ning alam barzah. Nek kula bandingke, kula gambarke alam barzah kuwi TV, alam donya kuwi remote. TV ambek remote luwih gedhe. Sapa ngomong remote? Kok aneng TV ambek remote gedhe remote iki lho. TV ambek remote gedhe TV. Mula alam barzah karo alam donya gedhe alam barzah. Remote senajan cilik iso nyetel program nang gone TV. Ngono lho. Mulane sampean nek ora seneng karo acara TV mergo menurut sampean elek ora penak, pengen ganti acara sing penak sing apik, aja TV-ne sing mbok saduki. Kok nang TV-ne mbok glundungno mbok bantingi, ben ganti channel. Aja remote goleki. Nek dirubah nganggo remote cetek ganti acarane. Paham? Paham? Donya ki remote. Iso ngerubah nasibe keluargamu sing no alam barzah kono. Remote kok kene. Kowe nek ra ngandel nang budal rono tak remote kok kene. Mulane nek ana sing ngomong wis donga ora tekan nggone alam barzah, sedekah ora tekan wis, ora usah dirungokke. Ben cangkem-cangkeme dhewe kok. Halo. Lah terus kowe iki gegem 2000 kok bengak-bengok kowe.